saya Lala Widi. Jangan lupa like, comment, dan subscribe channel Kurowo TV. Aja lali ya, Rek. Saya wong tani, gue ngopeni wagimin nanti direwangi ramangan sedino didol yo ora payu jan montok no mari wegah mari to besok mangan perumah awan mangan jeli ngene ngombe antangin jera muda-muda nak didol ngene yo ora payu-payu jan montok no wegah mari to. Ngaret wis diriti wong bakek ane kok. Dene anak pe diriti ngono ya wis disik-disikan kok. Pak. Dhe nyolong gajian sisan iki. Pak. Lha iki. Masuk iki gajian iki. Suara apa ya? Kok kayak suara misterius sih? Apa sih? Tambah cedak sih? Bruh. Wah, wah. Sebelip. Gila, renan. Gabi ngepet. Turunan ini. Apa? Nah, ini. Mudar gue. Iki nyapa? Iki nyapa? Oh. Turu kene kok kurang penggen iki. Anjir petuk kuwi. Diganggu tok. Kurang kene lha apa? Ngaret kae lho ngaretno wagimin. Sapi ra payu didol. Kene yo montok direwangi ramangan sedino kok. Kuwi iki lha foto yo yo. Kok turu kene iki lho koyo radio mah. Mah mbok didol kok piye. Turu nanti nanti. Lagu men kok. Lu bebas kok. Gembel kok terus anggon-gon. Kono apa Mbak Kun? Kuntilanak. Iya to ya. Kudulmu. Darane kowe gedhe-gedhe kek rene lah po. Ngarit kalau yo ngarit ngarno wagiwin. Kok dino aku anggo dhewe kok ketemune kowe. Kowe. Aku ya sepet niate kowe. Wah, aku ya sepet niate kowe. Ki piye yo? Urip wis wong ra duwe, duit ya ra duwe. Takane ombe dino terima diapusi wagimin kon ngorat ngaret yo ra neng kayane didol ra payu. Ngono kok kowe sambat yo lapo. Ya piye ra di duit ya re. Betino kok kora kere wae iki apa yo betah umur. Ora ndek dhuwit yo apik santai. Jone turu nang sapa? Iki matoke golek pesugihan opo piye? Masuk ora? Wis ki adi terus. Kowe percaya ngono kuwi? Pon keramat kae lu. Ya percaya nyatane wong-wong do sugih nu kok. Kuwi hanya orang yang tersesat sing percaya ngono kuwi.
gini lho, Pon. Pancen bener awake dhewe wong susah. Ning yo aja kakan gresula. Wong gresula kuwi hanya untuk orang-orang yang lemah. Iya, ora. Ora mempan kanggo wong los kaya aku. Kowe iki kakan troce yo, kaya ustaz kowe yo. Bener ora mau aku. Aku kare. Yo wis ngopo yo? Nggih, yo ngono. Ora buka wong e. Buka. Tutup. Ora sing buka aku. Wong ora namah kok. Yo. Shopping kok. Iya, kok. Ngebir kowe yo. Yo, sing tenang. Kopi ju. Yem. Kopi. Mana mah perang? Mana mah ya? Pelungo kita kok. Cakai kilah po, jangan kilur ini. Wong kena ameh lungo barang kok. Kopi re, malah pelungo iki maksudmu. Aku ki meh shopping kok malah pengen ngopi. Kalau tutup wis tak tutup toko. Aku lho ora niat. Lah wong lagi pisan iki rek. Iki kok sopang shopping duitmu kondi. Aku anggere pentok gratisan kopono iki mesti tak tutup. Sopang shopping duitmu kondi re asine re. Oh, cah kene wong sugih Honda. Pak, kondi ya. Doi, doi. Ya daripada kuwi koyo waluyo. Hukum ngono lho. Ih, daripada koyo waluyo wi, kere. Kaya ngono sandangane jajal ngono lho Wal. Lah ya dudohi piye pengen sugih. Kowe ning kono lho, ning tengah sawah, cedak wi to, ning bae wi to, ning cedak apa wi kali wi lho. Oh, kono wi keramat ya. Kuwi lho Pon, sing awake dhewe pernah rono wi to. Oh, malah iya. Lah, kuwi wet sing ana pernone abang wi lho, kain-kain. Lah wi jajal rono, ora iso sugih. Mustahil. Ini jajalan nek ra ngandel. Mbok tak jajal. Barang ngono kok dipercaya lha apa? Yo jajalan dhewe nyatane saiki aku wis cemantel, aku meh shopping sik ya. Kemanya? Kemanya? Cantik kemanya biasa. Iya, Mamal. Sambil giat. Yo tenan to, kamu mau yuyum. Andani piye? Heh. Lah tenan ora ya. Tenan. Aku yo percaya ora percaya mari. Iya to kowe iki yo. Saiki jamane do ngono kabeh kok. Nek ndung-ndung rono syaratnya apa? Gawane nggowo HP. HP to. Heeh. Ora ndek duit piye? Kredit sik men. Ya entuk to. Penting nggo syarat to. Wis bali. Nek bubrah men. Nomor kowe kon kon. Ya bali be. Nah, main nang kene iki. Ya. Sing di warung ayo. Minggat. Jare Yuyum karo Pono ki wete ana tengere abang. Ana wete ijo ngono wis blanti. Jare ana sik. Nah, iki wete nang kene iki. Bener berarti wong ora ngapusi. Amit, Mbah. Halo, Pon. Ayo, ayo wis rene wong. Ayo. Sik. Ya, lho, ben karepe. Iya. Ben karepe. Kerjani. Selting gopan. Mbah, niki kula mriki njaluk jeluk tulung, Mbah. Pak. Pak. Yo le le le. Yo tai
njaluk tulung apa lho? Kula mriki ajeng nyuwun tulung, Mbah. Kula nyuwun jodoh. Sing ayu, Mbah. Sing bahe nol. Saged mboten, Mbah? Jalukmu sing ayu le. Sing mukle-mukle. Kosek le. Ki ana syaraté le. Syaraté nopo, Mbah? Kula manut. Sing penting bahe nol, Mbah. Syaraté ki rada abot, Le. Duwemu apa? HP wis mbok siapno durung, Le. Sampun, Mbah. Niki HP-ne pun Android. Ajeng jenengan video call kali sinten saged, Mbah? Niki pun kula beto, Mbah. Oh, ya wis, Le. Tapi iki syaraté isih ana sing luwih abot, Le. Syaraté sing nomor 2. Uculi klambimu. Saiki pokoke. Ampun klambine kula, Mbah. Niki soalé kula siji-sijine mboten gadah salin, Mbah. Nggih, pun, Mbah, nek syaraté niku sing penting jodohnya berhasil, Mbah. Dukun ya dadak ruwet. Sampun iki, Mbah. Syaraté nomor 3. Katokmu kuwi kudu mbok uculi, Le. Jaluke sing ora-ora. Ampun katok, Mbah. Niki pun setunggal tok niki, Mbah. Lene katok napa, Mbah? Syaraté, Mbah. Yo wis. Nek ngono tebus kanggo duit. Nek ora mbok kei saiki, gagal ora entuk jodho kowe. Aduh. Aja duit, Mbah. Iki engko mulai tanggo ngegrep, Mbah. Wis ora apa-apa, sing penting entuk jodho. Duit kari selembar. Niki, Mbah, kalau dekat teng mriki, Mbah. Pak. Yo wis, Le. Iki sing terakhir. Kue moro ning embung. Kue mengko bakal ketemu cah wedok sing mungkle-mungkle, ayu, rambuté dawa kaya widodari. Terus mengko colongan gombale. Mengko kuwi bakal dadi jodohmu. Ya wis, gek lunga saiki, Le. Oh, nggih, Mbah, siap, Mbah. Matur nuwun, Mbah. Duitnya jipok bagi wong loro lho wi lho. Siap to. Nah entuk HP. Siap. Ambul ketut nih. Wis pokoke bagi calon ya. Dadi wong desa mbah-mbah yo nek embung ngene iki enak jajal nek wong kota. Mbah yo nang mesin cuci. Wong desa yo pemak ning kene karo ndelok pemandangan sing indah.
ben rodok malam golek iwak yo. Iwak sik ah. Iki bener iki. Bener omonge pono iki. Pak. Cewek iki. Ini wangi. Tolong gue balik.